Nuwun kula nuwun dumateng sedaya sutresna budaya sugeng pepanggihan wonten ing pasinaon basa Jawi. Kathah tiyang ingkang tasih bingung bentenaken lan nalika ing aksara Jawa. Lajeng dos pundi tips lan trik supados gampil bentenaken lan simak antos rampung nggih. Iki jenenge sandangan taling, unine tuladhane tempe. Kepiye carane sandangan taling unine taling? Tempe taling taling ling tempe p. Yen iki jenenge sandangan pepet, unine kaya jenenge pepet pepet tuladhane geger. Pepet geger peger Njur kepiye yen pepet lan taling ana ing sak tembung? Tuladhane selawe. Pepet lawe taling. Dadi trike mung siji, apalno jenenge pepet taling oke? Jebul penak to? Mugi manfaat. Sugeng pepanggihan wonten ing pasinaon salajengipun.